Yadkhulu fi bai'i ardin wa hibbatiha wa waqfiha wal wasiyati biha mutlaqon la fi rohniya wal ikrar biha ma fiha mimbinain wasajarin tapi rotbin wa samrihi ala zilam yadhar indal be wa usuli baqolin tujazzu marrotan ba'da ukhra kakisain wa bidikhin lama yukhadhu daf'atan kaburin wa fahlin li'annahu laisa lidawam wasabat. Kapan-kapan ada orang menjual bumi, menjual tanah, menghibahkan tanah, mewakafkan tanah, mewasiatkan tanah, maka apa saja yang ada di dalam tanah ini ku wonten bangunane, ada wit kloponi, ada terus wit klopone niku ana wohe sing belum ketok. Lek sing wohe wis garing-garing niku beda. Sing durung ketok niku sik bluluk atau cengkir, durung wayahe ngunduh. Ini katut semuanya. Di kapan dodol tanah yang katut adalah yang katut itu yang milu terjual. Itu kalau memang mutlak, mutlak ini pokok dodol tanah nggak disebut, nggak dikecualikan. Kalau dikecualikan nggak ada bahasan. Ini sak dodol tanahnya tapi rumahnya enggak. Kalau sudah ada transaksi, ada penjelasan semacam ini, nggak geger, nggak ada permasalahan. Tapi ini yang dimaksudkan ketika menjual tanah nggak menyaratkan apa saja yang katut, tidak menyaratkan apa saja yang katut, yaitu yang katut apa saja yang ada di dalam tanah tersebut, termasuk bangunan, pohon kelapa, pohon jati, pohon-pohon itu katut, tapi yang masih basah. Dan sekaligus pohon apa buah kelapa, buahnya jeruk yang belum nampak, si pentil-pentil. Tapi kalau klopone pun waya diunduh wis degan kae. Kemudian jeruk ya wis waya diunduh, niku sing waya diunduh niku enggak katut. Sakit paham? Enggak katut. Terus sing katut malih wit janganan yang diunduh berkali-kali, kayak kerai, buncis, itu kan diunduh berkali-kali. Wite niku katut. Lah lek buah yang sudah waktunya ngunduh niku ya katut, anu gak katut, tapi sing durung ketok niku katut. Lama yukhadhu daf'atan, tapi kalau tanaman-tanaman janganan, tanaman apapun yang dipanen sekaligus, sekali dipanen sepisan, nggak diunduhi balak-balik itu, kayak jagung, pari, kapan kan diunduh satu kali. Nek jeruk kan berkali-kali, ada kali berantas, kali resti, kali lesong. Wis. Kenapa li'annahu laisa lidawam? Kalau Janganan yang diambil seketika kayak bayem, sawi ini kan diunduh hanya satu kali. Kalau ini gak katut kedol, berarti silakan diambil yang menjual, nggak ikut terjual. Fahuwa kal manqulat fid dar, ini hukumnya seperti barang-barang yang bisa dipindah di dalam rumah. Lah, semanten ugi lek dodol omah. Kalau menjual omah yang katut adalah barang-barang yang gandeng dengan omah yang tidak bisa dipindah. Berarti meja kursi nggak ikut terjual, almari juga nggak ikut terjual, gerdin amben juga nggak ikut terjual, kecuali kalau amben cor, nah niku ikut terjual juga, karena nggak dipindah. Nah, ini ketika ada penjualan yang tidak dijelaskan. Pun. Lah, didhawuhna semacam ini supaya kita jelas mana yang haknya mustari dan mana yang haknya baik, mana yang haknya pembeli, mana yang haknya penjual. Ini kalau zaman sekarang kan bisa rebutan. Tapi lek zaman dulu niku malah justru saling menolak. Pada waktu zaman Nabi Dawud itu kedatangan dua orang yang bersengketa di dalam penjualan tanah. Ada si A menjual tanah kepada si B. Lalu setelahnya diterima oleh si B, tanah itu digali, ternyata di dalamnya ada inten, ada emas yang sangat banyak sekali. Akhirnya geger, kata pembeli, emas itu milik kamu, saya membeli hanya tanahnya saja. Emas itu milik kamu, bukan milik saya. Kata penjual, saya menjual itu yo tanah seisinya, maka emas milik kamu. Niki rebutan moh zaman biyen. Saat ini kan rebutan memiliki. Akhirnya minta hukum pada Nabi Dawud. Nabi Dawud lek ngukumine lucu, nekoi. Si pembeli ditekoi sampean duwe anak, enggak ada. Lanang wedok lanang. Penjual tekoi sampean duwe anak, enggak ada. Lanang wedok wedok. Wis anake rabekno bae. Terus emas ini berikan kepada anaknya biar menjadi milik berdua. Niki zaman dulu. Nah, niki pun zaman longko, sekarang sudah tidak ada. Nanti akan ada lagi, yaitu ketika akan hari kiamat rebutan moh, sedekah bareng rebutan moh. Kalau sekarang masih ingin menerima sedekah, enggan mengeluarkan sedekah, tapi kalau besok di akhir zaman hampir kiamat, banyak orang yang sedekah tidak ada yang mau menerima. Kenapa? Wis pusing kabeh. Dan wis pusing kabeh buat apa? Orang akan mati dikasih rumah mewah buat apa? Ngaten. Pun. Lek dodol desa wa yadkhulu fi bai'i bustanin wa qaryatin, dodol desa atau dodol kebon niku ya ardun, bumine ya katut, wit-witane ya katut, Bangunan sing ada di dalamnya juga katut, tapi kalau tanah tanduran sawah berpenghasilan, tanah produktif yang digunakan untuk tandur pari itu enggak katut desa. Makanya desa niku ya sing ditempati tok. Apa ya enek wong dodol desa. Nah, dodol pulau. Nah, iki ya rupane kaya walaupun kelihatannya enggak ada, tapi ada niki rupane geger-geger dodol pulau di pundi niku sing ditawakno niku. Lihat TV ini kok kalau ngene-ngene ngene kok. Pun. Berarti lek dodol tanah wau gak dikoyiti klopo, wit klopo, wit jati, wit kayu semuanya katut terjual. Tapi buah kelapa, woi klopo. Woi kelapa apa namanya? Ya kelapa. Buah kelapa namanya kelapa. Malah justru yang aslinya namanya itu ya yang buahnya itu. Kalau apa itu namanya glugune itu namanya wit kelapa. Nah, sing kelopone niku buahnya. Lah, kalau kelapa bagaimana? Kelapanya tadi katanya katut, betul kelapa katut untuk buahnya itu yang siap panen, gak katut yang masih pentil seperti beluluk itu katut terjual. Betul. Nah, berarti kalau dodol mobil iku sing katutane nggih joke barang niku katut. Tipe ya katut, barang-barang sing gak terpindah sing katutane niku. Tapi lek sing barang pindah, nah, bisa diambil seperti dongkrak. Terus ana jakete mobil. Ya ana jaket, lek motor sak jakete ana helme, itu gak katut. Barang-barang yang terpindah. Walaupun kadang ya dikatuti, dongkrak dikatuti apa itu, tapi itu sebenarnya nggak katut karena barang bisa dipindah, tidak selamanya barang itu ada di sana. Ngoten. Lek akine ya katut. Pun. Dodol motor ya ngoten, helme nggak katut. Nah, kaya beli lan sadurungane ya katut. Terus kaya dodol mobil ana spion aksesoris barang ya katut. Bemper tambahan barang ya katut, disalahi ditambahi. Makanya kalau belum dijual dicepoti dhisik. Nah, iki gak katut. Wa fi bai'i darin hadhi salah satu. Ail ardul amamlukanil ba'i bi jumlatiha hatta taqluhumuha ilal ardi sabi'ah. Lek dodol dar, dodol daerah, mongko jadi nonton daerah, daerah ini saya jual, duduk desa, daerah dengan dar, daerah dengan apa itu desa itu beda. Desa itu tempat penduduknya, kalau daerah itu tempat penduduk berikut persawahan, tanah ladang itu katut. Itu Darul Muslim, daerah wong Islam itu katut. Mulane lek dodol dar ya bumine katut, bangunane katut, terus tanah-tanah produktif ya katut. Ail ardi al mamlukah giniku dari telu niku yani bumi yang katut, bumi katut. Di kapan dodol dar, dodol omah. Nah, dodol omah gedong niku siji bumine katut sampai 7. Di kapan dodol omah, omahku iki lho. Aku omahku iki dar-dar ngene bahasane Arab. Lek omah lek omah niku dar, lek kamar niku bed. Bed niku kamar. Kamar-kamar anu niku jenenge bed. Lek daerah omah niku sak anune niku. Tanahe niku omah. Sak pekarangane. Dadi lek dodol omah niki, wis omahku iki tak dol. Liarnya tanah sekian. Biasanya kan ngoten, ora liari omah, liari tanah sekian. Niku bumine sampai 7 katut. Wah, mulane dawa niku murah dodol tanah niku ora sak meter. Dadi tuku sak meter niku asline bisa ribuan meter niku. Ana eponan meter ya mudune niku. Sampai notok. Dodol dar iki ngoten, dadi sampai omah niku sak tanahe sampai 7 katut. Dan wit sing ditandur niku kono ya katut, walaupun akeh. Ditandur di pinggir-pinggir omah niku katut. Wa ing kasura. Dan bangunan-bangunan sing ndek kono ana buke. Nah, terus ana cangkrukane. Nah, biasae wong Madura ning ngarepe nek musolane. Bar iku katut semua katut nek terjual rumah. Terus lawang niku yo lawang sing dipasang niku katut. Gemboke yo katut. Tapi lek lawang sing dicepot, jadi sebelum dijual lawange niku dicepoti gak katut. Jadi cara jual mobil niku sebelum dijual lampune dicepot. Terus spione dicepot, bele dicepot, itu gak katut itu. Tapi ketika dijual niku gandeng niki yo katut. Makanya biasanya pelantik-pelantik sepeda motor itu ketika menjual dengan cara lengkap terus dipreteli, nah, sing kira-kira kena dijual lagi, nah, terus nanti sepeda motor didol dalam keadaan nggak lengkap, ya lengkap tapi nggak ada aksesoris macam-macam. Nah, aksesoris itu digawe ceperan, bane ya diganti ban sing halus, lah kok sing apik di dol maneh niku wong cerdas. Nah nggih niku blantik yang cerdas. Daripada meningkatkan harga dan seterusnya kan dipreteli kan cara motor ngono ban elek karo ban anyar kan ya padha wae regane. Nah niku bane sing anyar-anyar diganti sing elek, enggak masalah niku. Asalkan isake dhewe. Ketika ngedolno karo wong terus dipreteli ya ora oleh. Ngoten. Wasurur lal abwab al maklu'ah lek lawang sing wis dibedol. Kemudian amben. Terus wal hijarah al madfunah bila binain, watu sing dipendem gak di bangunan jadi gawe nutu niki biyen kan lumpang niki niku gak katut. Nanti kok menjukoki niku. La fi baikinin zakarina ghairihi halaqatun bi udhunihi au khatamun au nahlun. Lek dodol budak lanang utawa sakliyane lanang niki anting-antinge ora katut kon nyepoti. Dadi lek dudu budak ya anting-antinge cepoti. Terus cincin cepoti. Sandale yo cepoti gak katut. Mulane dodol sapi ngoten niku yo ana aku sapa sandale barang ora katut. Wa kadza saupun alaihi. Lha pakaian niku mau yo ora katut. Dodol ken pakaian ora katut, dodol budak pakaian ora katut. Lain halnya menurut Imam Hawi kalau Muharrar niku katut. Wis. Wa fi bai'i sajarin rabbin bila ardin. Intal itlaq arakun walau yabisan illam yusrat ilam yasrid qad asyajar bi an syarata ibqa'ahu au atlaqal wujub baqa asyajar arabbah. Kapan-kapan menjual kayu wit-wit, kayu karo wit ya terserah padha ora. Menjual wit jati, wit sengon, wit kelapa, pohon kelapa. Lah, yang masih basah. Lek kalau menjualnya tanpa tanahnya, jadi gur kelapanya saja, jatinya saja, sengonnya saja, tidak dijual bersama tanahnya ketika dimutlakan, maka akarnya niku katut. Jadi akarnya niku katut walaupun sudah kering, apabila di dalam penjualannya itu tidak disyaratkan dipotong. Nah, jadi ini hati-hati ketika kita nebas kayu jati, nebas sengon, ya saya yang terjadi nebas sengon. Kalau dengan penjual itu, kalau dengan penjual itu syaratnya harus kamu potongi. Ini bonggele ora katut, nopo niku namanya akarnya nggak katut. Makanya nanti akarnya biar dimiliki oleh yang penjual. Tapi kalau hanya dijual gitu saja, tidak dengan tanahnya dan disyaratkan harus dipotong, nggak disuruh motong. Syaratnya nggak dipotong. Biasanya kan membeli sengon yang masih kecil. Nebas sengon yang masih kecil kan gak duwe wis tukun sing anu kae. Masih kok anu gak apa-apa kok. Ingu berapa tahun gak apa-apa. Kalau itu berarti sak oyote katut. Sehingga nanti setelahnya dipotongi diwongkeli anune napa? Ah, didongkeli anune, dongkele. Gak masalah. Contohnya, jadi tidak disyaratkan dipotong, entah itu disyaratkan untuk ditetapkan atau tidak menyaratkan. Wa yalzamu al-mustariyah qatul yabis indal itlaq lil adah. Ketika ada orang nebasno kayu jati, nebasno kayu sengon, terus menjual pohon kelapa. Ini bagi mustari, bagi penjual wajib untuk segera. Lek kalau kelapa ngunduh sing klopo-klopo sing wayahe diunduh, walaupun degan, tapi tidak boleh mengambili bluluke wal cengkire karena itu katut terjual. Dan kalau kayu jati wajib segera mengambil kayu-kayu yang kering. Karena kayu sing kering-kering itu enggak terjual. Yang terjual hanya basah saja. Sebab sudah waktunya untuk diambil. Makanya pembeli harus bagi mustari, nanti penjual mustari qatul yabis indal itlaq wajib memotong yang kering-kering diberikan kepada penjual. Niki tak sampean, iki tak sampean balekno ngoten. Nah, mulane dodol mobil ana jakete ya balekno, niki nek sampean, ora tak tuku neh. Ora ben malah karuan ya. Fa in syurita qat'uhu aw qal'uhu umila bihi. Kalau dalam menjual kayu disyaratkan harus dibedol atau harus dipotong, ya harus dilaksanakan oleh pembeli. Kelapa saya jual tapi harus kamu potong. Nggak boleh kamu biarkan di situ. Maka ya wajib segera motong. Kayu juga demikian. Saatnya harus segera dipotong, ya harus segera dipotong. Nggak boleh dibiarkan. Kenapa kok nggak boleh dibiarkan? Karena sudah disyaratkan untuk dipotong tadi. Nah, disyaratkan oleh syaratnya nggak masalah. Nah, berarti kalau sudah disyaratkan dipotong, ketika sudah jadi berarti sudah menjadi miliknya pembeli. Maka kalau dibiarkan di situ gosok. Wa ghusnun rabbun layabisun. Jadi kalau menjual wit sing teles tanpa dengan tanahnya, ini gua wit jati, dadal wit kelopo, niku sing katut. Kalau tidak disyaratkan dipotong siji akarnya, dibonggele kayu, akare niku katut dijual. Kedua, pang-pangi. Pang-pange sing sik teles itu ya katut dijual, tapi lek pang-pang sing wis garing niku enggak katut terjual. Kenapa? Karena lek pang garing itu kebiasaannya dipotong. Godhong-godhong sing teles ya katut terjual. Kecuali lek godhonge pacar. Nah, kalau godhonge pacar sing teles-teles niku enggak katut dijual. Lho bedane opo? Krana lek godhonge pacar jenenge payahe diunduh, lek pun teles-teles wae diunduh. Krana sing diunduh paling daunnya. Nate semrep pacar. Cah cilik-cilik kan roh ini, cah wedok-wedok bisa daun pacar. Enek pacar banyu, enek pacar apa wae, pitek apa ini, daun pacar. Dan itu ketika dalam penjualannya sudah daunnya sudah banyak yang teles-teles, niki gak katut. Kenapa? Karena daunnya itu sudah waktunya untuk ngambilin, dan biasanya yang diambilin daunnya. Lu katanya tadi kalau daun yang teles itu dikatut. Yaitu daun yang teles yang tidak biasa diunduh, pancen yang nggak biasa diambilin ya katut. Ngoten. Lek ngoten dipadakno kali niku sing penting yang biasa diambil atau tidak. Kalau yang biasa diambil itu katut, nggak katut. Kalau tidak biasa diambil ya katut. Contohnya kayak ngeten menjual mobil niku dongkrake yo biasa nggak diambil kan. Nah niku katut. Tapi lek engkol enggak, karena nggak biasa katutan engkol. Ngoten. Dibiasai kalau dan dongkrak yo katut. Ngoten. Demikian pula dalam daun pacar, daun jeruk purut. Dodol kayu jeruk purut. Itu daun-daun yang hijau-hijau itu nggak katut. Silakan diundui dhisik. Loh, katanya daunnya tadi katut. Daun yang katut itu daun yang tidak biasa diunduh. Lah, iki padha karo buah kelapa wau, walaupun daun. Nah, lek dodol kelapa wau, lek blarake jelas katut. Tapi lek wohe niki mboten katut. Wohe sing mene? Woh sing mestine diunduh. Kalau yang tidak mestinya diunduh koyo cengkir, bluluk, ya katut. Ngoten. Bon.